Cuk. Iya bos. Mabar ya, Cuk. Makan nobel, makan terus. Loh, sampean gak wani ta Mas? Loh, sebenarnya apa Mas? Lho, nek wani nang ae dibuka saiki kok, Mas. Daripada online buat sapa? Ya wis ono, aku nggawa tank. Aku nganggo Leslie wis. Kowe Mas, nganggo nana wae. Nana. Aku wis wegah karo iku kok. Lho, nek ngono ya nganggo Mia wae to, Mas. Apa meneh ku mah tambah wegah. Lah kenapa to, Mas? Lah loro karo iku, mantanku kabeh kok jenenge mantanku.